All right,
titah ulun kanthi sesatun lan sliramu Betaris yogene dadekake ana ing repat kepanasan taman kahyuangan Salendra Bawana teman dadi horeg mung goro-goro gasruh tumindak nalisir saka pacuing Jawata ana ing kahyuangan Salendra Bawana nggih. Nuwun pangapunten saderengipun Rama Mikulun ing sekawit nggih badhe bloko palongkon ageng panjenengan. Namung boten kiyat nandang siksa rasa ing sekawit katresnan kula Betari Dewi ing sapunika boten saged kula boten sesajengan dhateng Betari Dewi. Aku ngerti nggih apa sing tok karepe kang kudu setya tunggu marang apa pepacuing Jawata ing kahyuangan Salendra Bawana. Yen kelakon sliramu sakloron nempuh bali wisma urip bebrayan ana ing kahyuangan Salendra Bawana, apa ora ing mengkone dadekake kahyuangan Salendra Bawana bubar mawut salang puncak. Bendari Sri yogene sliramu nimbangi katresnane kadangku Kaki Sadono ing kamangka sliramu wis mangerteni dhewe antaraning Hapsara lan Hapsari, Dewa lan Dewi iki dina ora diparengake sinesian andhuk katresnan nggih. Awit menapa kula tresna sang Kakang Mas Sadono. Yo, kok menawa kanthi dalan titah Ujang Kara nemoni kabagyan satemah bisa urip bebrayan bangun bali wisma nanging ora nikah juangan Salendra Bawana. Iki dina Kaki Sadono lan Betari Sri tak tundung minggat mudhun ana ing Arcapada. Sabdo Dewa Pinggale Woi Krisna kentumenes ana ing Grandang Seta kang sepisan kudu dadi titah ulun Kaki Sadono lan sliramu nggih Betari Sri kanthi dalan nadyan pacoban gedhe kan kaya ngapa kok ngono wae pun wis sakloron bisa urip bebrayan. Lah keparengake iki dina tumurna ana ing Arcapada lumarap ana ing desa Mojowetan kok menawa kono warga kono nutuhake pitulunganmu sakloron. Sejak ya lalu keputusan tanginya sedang pemanggilan bagi kula ulun mangestoni muga kalisnir ing sakara-kara anggon nempuh pacoban ana ing Arcapada nggih. Para jagat kuasa Salendra pacoban Salendra Bawana wong ora iso tak pamit apa yo kelakon ana ing kagungan Salendra Bawana.
kita kepengin mangerteni apa wigatimu nganti lumebu ana ing taman Kahyangan Salendra Bawana titah kulun Toren. Rama Pikulun anggen kula jagi wonten nerepat kepanasan wonten pawongan badhe minggah kula candhek jalaran pawongan niku wau boten kawujudan menungso banjur titah kulun kawujudan kados buta disrani bangsa krajiman leres apa sekirane Disrani salah sawijining krajiman isih kepengin munggah ana ing Kahyangan Salendra Bawana. Pila leres kula candhek piyambake ajeng munggah wonten ing Salendra Bawana. Titah kulun Disrani saka kang dadiaran saka ngendi papan gunung lan ngemuwi Gatyaka nganti munggah ana ing Kahyangan Salendra Bawana satemah ndadekake panasing Kahyangan Salendra Bawana. Diwanuhake mawon. Kula menika kebo gumarang. Kebo. Sedya kula badhe tumuju ing Kahyangan. Kula badhe nakenaken putri panjenengan dalem. Oke, para Hamsari kang dimondhok ana ing Kahyangan Salendra Bawana. Sapa sing ingkang kula kersakaken Dewi Sri. Nini Betari Sri. Yen wis kelakon tok karepe arep tok ngopo. Nuwun sewu saderengipun. Awrat kula ngembang dawuh. Amasipun Prabu Sapi Gumarang. Kula kedah nahyenaken putri panjenengan Dewi Sri. Titah kulun Kebo Gumarang. Dadekno kawruh. Jeneng kita ora bakal apus krama. Teman mentas wae Betari Sri tumurun ana ing Arcapada, tumurun ana ing desa Maja Wetan titah. Dipun menapa badhe gagal-gagal anggen kula ngelamar marang Dewi Sri. Babagan kuwi dudu kawigaten jeneng kita ing kapara yen pancen kasedhuwa dereng Nini Betari Sri kepengin tok boyong upadinen ana ing desa Maja Wetan titah. Bagus Dewi Sri sak menika mapan wonten ing Maja Wetan. Menawi kersa mekaten kula nyuwun pamit. Titah kulun Bathara paring dawuh jeneng kita dawuh sabda kawan titah kulun aja nganti kendhat ing kaprayitna samapta ing gati saka ing kiri aja nganti ana salah sawijining titah kulun Disrani utawa krajiman lumebu meneh munggah ana ing Kahyangan Salendra Bawana. Tidak esok
Wes tantu-antu. Kadang-kadang bisa ketemu lawan Betari Dewi Sri. Wes ono ing pengarepanku. Piye Bathuk Basu? Betari Dewi Sri. Aku songko kosaru. Munggah ono ing Salendra Pawono apane ing kayangan. Mung kepengin ketemu kelawan Dewi Sri bakal tak pe bojo. Kepiye? Aku bapak bojo. Bathuk Basu. Mangerteni lho, aku wis duwe karisma. Wis duwe bojo Kang Mas Sri Sadun. Nguruke. Sing tak tresnani bojo Sri Sadun. Betari Dewi Sri. Senadyan to kowe wis duwe bojo, kang aran Dewi Sri Sadono. Nanging gede rasa tresno karo Betari Dewi Sri. Mari pasar wae umpamane Sri Sadono ing pengarepanku. Minangka dadi copalange Bathuk Basu arep bojo kawan Dewi Sri. Bathuk Basu, urungke niatmu ngepek bojo karo aku. Ora gelem tak pek bojo. Ya mesti wae mau ngerti pasuryamu sing gegirisi. Gelem apa ora? Aku ra sudi dadi bojomu Bathuk Basu. Ora gelem. Yen tak caluk Kang Sarono ape ora gelem kamangka papan kene ora ono liya. Apa sapa kuwi? Hai. Betari Dewi Sri. Pancen. Ora bakal kelakon kowe bisa sanding lawan Betari Dewi Sri yen to Sri Sadono isih ngejar-ngejar ing jagat iku pancen. Dadi wis bukan tepi. Akan caluk lawan Betari maju. Os! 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 Jane aku ora lilo yen aku tok sampurnakno nanging kabeh wis kelodrat teman aku manjilmu dadi kerambil utawa klopo Bathuk Basu lali den ilingo gelemo biwarake ana ing saindring desa Mojowetan sapa wae sapa warga Mojowetan sing gelem nandur klopo bakal murakapi kamulyan uripe cukup semene Bathuk Basu. Aku ra sudi dadi bojomu Bathuk Basu. Nanti tak kau ngendi kowe Betari Dewi Sri.
anggonku bakal pebukse. Isi bisa yen kowe ora gelem bakal sarana bakal